tresnane ingsun. Kaya jentane jeneng kakang sejati. Kang ora bakal luntur dening pitutur, ora bakal sirnah dening tiwara. Apapun sing bakal terjadi, apapun sing bakal dumadi, termaya kaya-kaya sanggup kanggo menghadapi. Kanggo Mimiyati, ibu tanaja, masih kangge Mama Haji. Masih kangge ibu tuan rumah, ibu tuan rumah. Sehingga lagu mangga diantati Yayang Bulan. Kanggo Yayang Bulan senganing Taiwan. Sampai kudu jujur ya kang mas. Sejati apa sih jare orang bakal lali demenan sing dengen sampai dikawin wong seje. Mimi lagi hati ya yang mulai masih kanggo noktira nokani sing ananing Taiwan. Cinta pertama, oh iya, cari orang bakal sirna. Aja khawatir sih. Awit SMP pulang kemenan baik sampai turun. Haji Jaja, kangen lagi dua hajat. Ya yang bulan singgah lagu. Kanggo sedulur SBS Kabebay. Bakar bayanmu wadai baskom, duwe demenan burung gelakon. Desa waru seberang kasmaran, minum ayu kadang kedanan. Apa benar cintanya beli kagoya yang bulan? Aja khawatir wong ayu, cintanya orang bakal terbagi kanggo wong liyan. Nok pira kangge ibu tuan rumah. Mama lala, mama lala kan lambang.
wadai baskom duwe gemenan durung kelakon. Apa bener? Desa waru seberang Kasmaran ning wong ayu kakang kedangan. Apa bener? Aja wadir sayang, terus ngarepan kakang ora bakal terbagi kanggo wong liyan. Semana nonton bareng sandiwara, balik nonton wong loron disaksini sinareng wulan. Sampai gemeter